blegegek ugek sadulita. Mel. Janjane sampeyan mboten maring pangandikan kaya ngeten iki kula wis weruh, kula wis ngerti. Ning Semar niku gandeng mung kawula cilik. Semar niku mung kawula nek ora didangu kok kula sumalana matur mengke ndak ora prayoga kedadosane. Ning gandeng kula wis didangu, kula wis disuwuni go pretikel, mboten ketang klungsu nek kula melu udu. Dene udune kula niki mengke iso gawe tentrem, syukur iso gawe ayem niku langkung prayogi dene ora. Kula niki nggih ming menungsa lumrah. Mula kedunungan ina lali salah apes lan mati. Gus. Wis saguh dados Nalindra niku pancen ora enteng. Wis saguh dadi ratu niku pancen boten enteng sanggane. Sampeyan sing sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning kahanan niku enten pundhaking Nalindra. Enten malih Nalindra menika wong kang sinampiran ngasta kendhalining rata tegesipun nyekel kendhalining kreta. Banter lan boten laku ning kreta menika wonten ning pundhaking Nalindra ingkang sampun kapatah dados kusiring negari. Iya Kakang Semar. Ingkang saklajengipun sampeyan aja gampang percaya, tegese aja gampang percaya. Teng donya niku werna-werna lelakone. Arepa sampeyan wong apik, arepa sampeyan wong becik, ning sing seneng karo sing sengit niku akeh sing sengit. Mula ampun gampang percaya karo sak pepadane. Enten tetembungan sing sedulur dadi mungsuh, sing maune kanca dadi sedulur niku pancen bener. Kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Mula enten tetembungan wong dadi Nalindra menika kudu duweni rasa inggih menika hamong momot mengku kalih mangku. Iya Kakang Semar. Sing jeneng momot niku sampeyan kudu iso ngemot pewatekaning kawula sak negara niku ora enteng. Mongko watake wong sak negara niku werna-werna. Selagine kula momot watake anak kula telu niku bludrek silah kula. Napa malih momot watake wong sak negara. Niku ora gampang. Ning gandeng wis sago dadi Nalindra ya kudu iso nglakoni. Carane sampeyan kudu adil. Ngoten. Iya Kakang Semar. Kula percaya nek bab adil niku sampeyan wis adil. Merga tumrap kula donya niku mung kari wong 5 sing apik. Nggih niku mung Puntadewa, Werkudara, Janaka kembar. Pun niku tok. Liyane wis kesasapan jiwaning iblis, liyane kesasapan jiwaning watak angkara budi candala. Merga tumrap sing padha ora ngerti kalian kabecikan kanthi laku watak angkara budi candala napa sing digayuh iso kasembadan. Mula ora aneh. Kawula sampeyan sing semanten cacahe, nayaka sampeyan sing semanten cacahipun menika ora kabeh apik niku mboten kabeh becik. Nadyan le tumindak Allah niku ndelik-ndelik aja nganti kawanguran dening sampeyan. Iya Kakang Semar nggih. Niku tumrap Nalindra kudu duweni sifat kaya ngono, sabar, ikhlas. Ngoten. Aja gampang percaya niki sing kudu wajib cekeli jaman sakmangke aja gampang percaya. Merga akeh sing nalika semanten do karo sampeyan kaya yak-yak kepengin junjung sampeyan. Ngegungaken asmaning sampeyan ning suwe terus nika mboten kok lahir batin do gedeng karo sampeyan ning merga digosoki karo wong sing kurang tanggung jawab, karo wong sing sengit karo sampeyan, karo wong sing kepengin sampeyan niku ora dadi Nalindra teng negara Ngamarta. Mula terus piye carane nggone nggosoki para kawula supaya do ora percaya karo sampeyan. Lah nek cara kula carane ngrampungi lelakon negari Ngamarta niku ya kudu sing lantip panggraitane, kudu sing awas waskita tenan. Niku sing pancen iso dirangkul dadi sedulur, niki sing pancen kudu disingkirake. Ampun mawas derajat pangkat, ampun mawas babakan
Niku sinten sampean? Emut Den, Nalindra kudu duweni watak sama beda dana denda. Lire ora mbau karo kapine. Nadan iku kulawarga, nadan iku sanak sedulur, nadan iku rowang kanca. Nek pancen luput tumrap negara ya kudu pinatrapan denda sak bobot, pinatrapan paukuman ingkang sak murwat. Ning ngarepa niku wong liya kawula cilik, nek labuh negara ya diparingi ganjaran ingkang sak murwat. Niku carane supaya sampeyan niku ketok nggone dadi Nalindra sing adil para marta. Mongko racak-racake do ora iso nglakoni kaya ngoten niku. Racak-racake do ora iso nglakoni kaya sing kula kandhake. Ning nek upama sampeyan iso nglakoni niku niku apik banget. Niku becik banget. Iya Kakang Semar. Lajeng napa sing pun kula aturake sekawit, Den? Ngrampungi perkawis negari Ngamarta menika sampeyan kudu tanggaping sasmita, kudu lantip panggraitane, kudu awas wasis paningalih. Iya Kakang Semar. Merga saniki kathah sing memba-memba dadi kanca ning jane ajeng jegal niku pirang-pirang. Sing etok-etok dari sedulur ning jane ajeng nubruk sampeyan saking wingking. Waduh. Apa kuwi Pak? Menika medali beragam. Basa Indonesia tak jawake. Wis nusuk saka mburi ngono. Weh. Lah apa kena? Oh, Semar ya plotot bokonge ora. Ngendika karo Nalindra kok ngerti-ngerti kok nubruk saking wingking niku pirang-pirang. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Sampeyan kudu tresna asih kalian para kawula. Sampeyan len duwe sifat tansah nyaketi kawula enten Karang Pradisan, enten pagunungan. Pendak-pendak rawuh mriku nuweni gumreguting para kawula, nuweni jumangkaing para kawula niku ampun manglongi, ampun mangkendhoni. Merga ngeten. Napa sing mang tindake niku pancen wis pas, Ndara. Wis pas. Kawula ora butuh dibiyuki dhuwit, kawula ora butuh diwenehi apa-apa, ning kawula butuh diranggeh atine, dilus rasane, carane dicedhaki, ditekani, dirangkul niku sampeyan mungkur niku rasane kawula niku wis ora karu-karuan. Ning nek sampeyan dadi ratu ora tau nyaketi para kawula, ora tau nyaketi nyedhaki para kawula. Wah, saya adoh letih, saya ora percaya kawula kalih sampeyan. Iya, Kakang Semar ngestu padha. Nggih. Mboten namung sampeyan ning Ndara Werkudara barang niku nggih. Satriyaning praja ya kudu duwe sifat kaya Nalindra merga dadi pengayoming para kawula, diayomi. Nek sing pancen bekti karo negara diayomi, nek sing pancen kena dijak rukun, kena dijak apik, diayomi. Nek pancen wis wegah nampa wewarah, nampik pitutur becik, wong kaya ngoten niku ora wajib mapang ten negara Ngamarta. Cilik kudu disingkirake, gedhe kudu nampa paukuman. Ngoten. Merga nek sampeyan niku duwe rasa welas asih sing kebangetan niku ya ora apik. Pendak-pendak arep ngukum karo wong sing nandang luput mongko duwe rasa welas asih. Lah mangke dibolan baleni ora rampung-rampung. Aku tuh minta ngene wae ora dihukum, aku tuh minta ngono sesuk tak baleni yo mestine bakal entuk pangapura. Niku ora prayoga. Iya Kakang Semar. Nggih. Mula sampeyan ora usah kuwatir bab negara Ngamarta niku sampeyan mboten usah kuwatir pun to pitados. Pedhut ingkang tumama dhateng negari Ngamarta menika bakal sumilak. Waton sampeyan ya kudu tetep dhateng sipating Nalindra. Kudu ndawahke pidana dhateng ingkang lepat, kudu ndawahke ganjaran dhateng ingkang leres. Napa-napa perkawis kedadi dipun rembak sarana bedamen tegesipun dipun rembak sarana sae. Ewadene dipun rembak sarana sae mboten saged. Lah niku wenang sampeyan kudu ndawahake purba wasisaning Nalindra niku wenang sampeyan. Iya Kakang Semar. Apa kang dadi ngendikamu bakal ndak estokake Kakang Nayantaka? Ha syukur, syukur. Tur siji melih. Siji melih ten. Percaya kalih kula. Napa sing dumadi teng negara Ngamarta niku dudu kareping para kawula mboten. Dudu kareping para kawula sanes. Kawula le ora percaya karo sampeyan niku mboten
karepe kawula dhewe lahir batin dudu ning pancen niku enten menungsa sing nggosoki para kawula, menungsa sing ngurupke atine para kawula, nyebar pawarta sing ora nyata, wekasan sami mboten pitados kalih sampeyan. Lah, wong-wong sing kaya niku sing kudu dicekel, niku sing ngobak-obak katentreman negari Ngamarta, niku sing gawe kisruh katentreman negari Ngamarta, niku sing bebutek banyu bening kanan negari Ngamarta. Nek mboten dicekel, mboten dihukum, wong-wong niku bakal ndrebala. Wong-wong niku saya akeh. Saya nyebar wisa teng negara Ngamarta, wekasan Ngamarta niku mboten iso tentrem selawase ndara. Kentos walu gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi salah dadi wana. Oh, Semar aja kaget aku ingkang sowan ning Karang Kadempel ya Semar. Menemban Durna rawuh. Ya. Sumengko pengawak Bajra sajaipun mlajar-mlajar enten napa? Aku tak omong karo kowe ya Semar. Aku tak nyuwun palilahmu. Dina semangko aku bakal ngaturake lelakon ing dumadya ning Praja Ngamarta. Marang anak Prabu Darmakusuma Werkudara Janaka apa dene kula Sedewa. Mangke riyen to sareh. Niki kok kaya gawat banget. Gawat kliwat-kliwat pengin kepati satu mati Darmana karo Prayu Semar. Mbebayani. Mangke riyen sabar. Biyae sepuh niku nek ngendika sing sabar. Ana apa ya, Tru? Embu ana apa? Ana apa, Gong? Enten apa, Mbak? Kecelakaan apa pripun? Ora sampe melu dhisik Bagong, Petruk gareng kok aja melu-melu. Nuwun sewu, Ger. Bapa Penemban Durna wonten menapa? Nalika semanten kula menika nampi utusanipun anak Prabu Duryudana. Supados kula niti priksa dhateng kawontenan negari Ngamarta. Anak Prabu Duryudana menika ngrumaosi bilih nadyan kados menapa Pandhawa menika tasih kadangipun piyambak. Tasih kulawarganipun piyambak. Mila wonten wulunging penggalih gandeng anak Prabu Duryudana menika midhanget pawarta bilih Ngamarta nedheng ketaman kawontenan ingkang boten ngremenaken. Tumunten kula dipun dhawuhi dening anak Prabu Duryudana supados niti priksa kawontenanipun negari Ngamarta. Menawi Ngamarta betahaken inggih menika wadyabala menapa dene pasumbang menapa kemawon pitulungan sae negari Ngastina, Ngastina sagah mituruti. Namung kados menapa kageting manah kula, Nger. Bilih samangke kula nyuwun pangapunten. Sasampunipun kula prapta wonten negari Ngamarta, kados menapa kageting manahipun ing Bapapun Begawan Durna. Wonten mriku Pandhawa mboten wonten. Namung sareng kula mlebet wonten kedaton negari Ngamarta lah kok samangke Ngamarta sampun bedah. Wonten Nalendra kembar. Wujudipun Nalendra tanah sabrang ingkang nglenggahi negari Ngamarta. Dinten samangke menika, Nger. Bapa Penemban Durna menapa ing sampun maduka ngendikaken menika menapa kepara saestu kula menika pendhita lho Ger kula menika mboten ategara kula menika brahmana nyempengi dhateng sifat kabrahmanan kula menawi ngantos kula menika matur dura kula menika goroh kula menika ngapusi atur kula mangke tetel kabrahmanan kula badhe dipun paida dening tiyang sanes aduh menawi kula mekaten Kakang Semar, lilanana dina samengko aku nyuwun pamit Kakang. Mangke riyen to. Ampun kesusu, ampun kesesa. Niki napa sing digendikake Begawan Durna niku napa saestu? Semar, kowe aja maido karo aku lho. Kowe aja maido karo aku. Aku ngene iki mergo aku ki tresna karo anak-anakku Pandhawa. Aku ngene iki mergo aku ki tresna karo anak-anakku Pandhawa sing pancen kuwi iki nalika semono tilas murid-muridku. Lah nek negara Ngamarta nganti dibedah dening wong kana-kana. Negara Ngamarta nganti rusak. Monggo negara Ngamarta ana sing lungguh dampar keprabon Ngamarta ya kuwi ratu kembar. Terus aku menehi ngerti marang para Pandhawa ki apa mbok anggap luput? Apa mbok anggap kleru? Kowe aja ngawu gawar ngawur Semar. Aku ki ora tau goroh. Napa nggih? Sampeyan mangendika kaya ngoten niku pancen lahir batin. Lahir batin. Kowe percaya ora, Tru? Sajake Begawan Durna kok kaya tenanan ki nek aku kok percaya. Le omong nganti muncrat-muncrat kaya tenanan le omong. Kowe percaya ora, Gong? Ora. Dasarmu apa? Ora nggo dasar. Kok ora percaya? Durna ndok bosan.
Nek carane iki aja jenenge melopok. Omongane ming melopok plok-plok. Nah ning nyatane omongane jembar-jembar. Asli Durnaya omongane jembar-jembar. Kowe ciyo jembar gelem ta gelem. Sing anu omong. Ah kok kowe muni gelem. Sajake Begawan Durna iki nyata. Nyata to, Le. Mula Kang Saka kuwi napa sing sampean karepke kula mung kantun derek. Anak Prabu Puntadewa tak derekke. Supaya dina samengko budal ana Praja Ngamarta. Aja nganti Ngamarta dijeki dening Nalendra sabrangki mau Semar. Nek pancen ngoten kula namung derek. Oh, monggo ngger kula derekaken. Wangsul dhateng negari Ngamarta. Mrene ngantos paduka mboten lenggah dampar negari Ngamarta menika mangke negari Ngamarta dipun jeki dhateng tiyang sanes ngger. Monggo. Sing sepuh mungkur kok sik nom-nom doting jredul. Bapak war nendi kek? Sinten? Bapa Werkudara. Mau dawuh karo anak-anak kon nderekke tekan Karang Kadempel kok tindak tanpa taliwara. Mongko le mlaku banter banget sajahe matek aji Bandung Bondowoso wungkal bener. Kebat kaya kilat kesit kaya tatit nganti ora kasat netra. Siwa Semar wong tuaku arep tindak menyang endi? Siwa Semar wong tuaku arep tindak menyang endi? Wangsul lho. Bali piye? Teng Ngamarta. Sebab apa kok bali? Kerane mati. Kono minggat kono. Senengane kok bahasane iki ora mutu ngono lho. Iki perembug wigati kok kerane kanggo nyemprot raimu apa piye? Rasa emosi. Kowe nek kalah ndagel rasa emosi. Butuh aku nama. Aku nek gelem lucu wae. Waton nyelekop pokoke. Sebabe apa kek? Begawan Durna mriki. Lho, Eyang Durna mrene nggih. Lah terus jarene Ngamarta bedah. Lho. Iki ana bab sing aneh. Eneng bab sing aneh. Lah kok dadi sing ngabari nek Ngamarta bedah kok Eyang Durna. Kok ora nayaka Ngamarta. Lah terus bapak, ramamu niku wong getapan. Enten sing bedah negara cantut taliwanda bablas tanpa pamit. Keng Paman Madukara nggih ngoten Ndara Janaka bablas tanpa pamit. Ndara Puntadewa ya ngono. Kalih Begawan Durna ya bablas. Ya to, Gong? Bablas tanpa kenek. Ngandel ora. Omongane wis ben aku nekat to saiki, Tru. Aku saplake Sliman ki nek ngomong sak karepku kok saiki. Dianggep edan mbok ben. Siwa Puntadewa ya kundune Ngamarta. Nggih. Do mboten lila nek negarane dibedah karo wong. Mula sampeyan kok malah mlebu teng Karang Kadempel. Nun sewu. Sampeyan ki sebagai apa? Lho. Aku ki nom-noman negara Ngamarta. Sampeyan niku lancur-lancur Pandhawa, turasing Pandhawa. Dianggep sampeyan niku piyai nom negara Ngamarta. Mongko sampeyan niku satriya-satriya sing pancen digadang-gadang iso njejeke negara Ngamarta. Eneng kanan kaya ngene kok sampeyan ora nututi Kang Rama. Kudune ramamu rasa tumandang karya, ning sampeyan sing tumandang karya. Ngoten. Gunane apa sampeyan disumpah dadi satriyaning praja nek ana kahanan kaya ngene kok ora cekat-ceket malah rene takon Semar bapakku nendi? Hambo. Wong karo bapakne kok malah takon, iki bapakku kok tak takoni. Nek ngerti bapak sampeyan bali teng negara Ngamarta ceket-ceket trampil trengkina. Omong apa? Cangkemmu kok cokot e? Dadi angel arep cukat-cakut trampil trengginan. Ndang bali, ndang nututi Kang Rama. Ya, nek pancen Ngamarta bedah. Ning nek ana tipu muslihat. Hah? Muslihat. Muslihat apa muslihit? Muslihat. Tipu muslihat saka Begawan Durna. Lho, nuwun sewu. Kula kok ora percaya karo Begawan Durna. Ning Durna niku arupa pendhita. Niku sing putih ming serban ro ketune. Nek atine busuk.
artine jahat. Mula Durna niku nggunakake 1000 cara nggo mengelabui para Pandhawa supaya Pandhawa nganggep dhek iki wong suci, Pandhawa nganggep dhek iki wong sing pancen lahir batine suci ning jane Durna niku 1000 niat teng atine pengen mateni Pandhawa, pengen jlomprongke para Pandhawa. Niki nek nganti bapak-bapak sampean mlebu apus kramane Begawan Durna, nek nganti dipulasara Kurawa, dibondo Kurawa, sampean sing melu kelangan. Njaluk pamit, Dek. Truk. Sekali-sekali kowe nek lunga karo aku padha Ndara Garukaca Ndara Antarjaya, Truk. Piye maksude? Aku mabur kowe ambles. Fokus sing mabur, aku sing ambles. Ora iso kae iki wis kompak kok. Ndara Antasena kuwi pasukan laut. Ndara Garukaca ki pasukan udara. Ndara Antarja ki pasukan darat. Kowe karo aku? Aku karo aku ki ming kere, pasukan kere. Heeh ya. Ha iya wong ming kawula cilik kok. Lala Gareng Petro Bagong kowe melu mlayu wae. Nendi senengane gawe kesel wong. Kowe iki abdi. Lha. Ndaramu kae deloken tontonen lelakon apa sing dumadi ning negara Ngamarta. Aku saiki tak takon, kowe arep ngopo? Aku wong tuwa arep slonjor. Weh, kok wangun kaya ngono kuwi? Anake kon mlayu-mlayu tekan negara Ngamarta ndelok kahanan kok sing tuwa arep slonjor. Aku wong tuwa ndak kesel, tak mikir wae. Sing tumandang sing enom-enom. Angking ngestakaken dawuh ya, Tru ya. Yo. Yo, Gong yo. Yo. Nek ana apa-apa dhewe ya wajib melu-melu mergo dhewe iki kawula. Ning awake dhewe rumangsa diayomi karo Ndara Pandhawa. Awak dhewe yo ngabekti karo Ndara Pandhawa, Ndara Pandhawa yo nggatekke karo awake dhewe, mulak dhewe wajib mbela. Wajib kuwi. Ha iki negarane awake dhewe. Ha iya. Nek ana sing arep gawe kisruh, arep gawe geger, ming perkara bab sing sepele, ming perkara bab sing sepele digedhek-gedhekke kowe karo aku wajib mbela, Tru. Heeh. Aja nganti gampang digosoki. Iya, menyang yo. Ayo. Nyun pamit, Pak. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Nyun pamit, Pak. Ya sing ati-ati Bagong, sing ati-ati. Aku engko kancane sapa? Nek aku Petruk Gareng lunga, kowe dhewe. Aku kancane tak golek, takon ngancani bojoku ya, Pak. Iya. 6 wonten dawuh. Sementara kowe ngancani bapakku. Nggih. Wah, iki aku. Wah, iki. Antel po. Suwe ora weruh anak mantu. Bekti kula kunjuk rapa. Iya. Ngancani aku. Gareng Petro Bagong arep tak kongkon nututi bendarane. Nggih, ngestakaken dawuh. Aku mangkase ya. Nggih. Rasa cedak-cedak. Nggih. Semareke ngongso. Mboten. Wis tengok kene wae kok nyedak aja gelem. Nggih. Kae sak-sakane obat. Nggih lho. Tenan ngeri kae pokoke. Bagong ki senengane nyebar. Nyebar wisa sing ora. Nggih, pake nek ajeng napa-napa sing ngladosi kula. Iya. Bar iki aku tak adus. Nggih. Weh. Adus dhewe-dhewe wae. Sing ngladani kok bojo. Anak mantu ki wajib ngladeni. Ya, Tru, ya nggugu Bagong ora rampung-rampung perkarane ya. Heeh. Mangkat, Tru. Ya. Nyuwun pangestu, Pak. Engko nek ngopo-ngopo kowe wadula karo aku. Nggih, ngestoke dawuh. Nek pancen Durna iku mung ngapus-apus wadula. Kahanane bendaramu Pandhawa, nek eneng apa-apa ya wadula karo aku. Nggih. Ya, Tru, ya. Ya. Ayo, Gong. Ya, aku nganu rada abot ya arep ninggal bojoku. Wis ora apa-apa. Dikelaske wae. Heeh, ya, Tru. Ah iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kok. Gonipun Kakang lawan Siadiwa Sawetara minangka siswaning Bapa Penemban Durna.
didhawuhi supaya mbedah negara Ngamarta yen bisa nglengserke nalindring Ngamarta Prabu Puntadewa. Mongko nyatane nalika pun Kakang lawan Siadi prapteng negara Ngamarta. Para Pandhawa nedheng ora lenggah ana ing praja, mula angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Aladal. Ora nganti telung kedheping netra. Ngamarta wis ana regemane astaning pun Kakang lapa dene sira Yayi. Ya. Kakang Jayangkara pancen bener apa ngendikane Kakang Jayangkara. Nanging sing luwih wigati kudu prayitna ngati-ati. Amarga Pandhawa yen to nganti krungu negarane dijeki dening aku apa dene pun Kakang Jayangkara, mestine ora bakal trima, mesti runtik atine para Pandhawa. Aja nganti mingko lawan kahanan. Yen pancen Pandhawa ora trima diadepi merga nggone pun Kakang lawan Siadi mbedah negara Ngamarta iki bakal entuk peni Raja Peni, guru bakal, guru dadi. Entuk Raja Brana ingkang tumpuk matikel-tikel. Yo, Kakang Prabu Jayangkara. Prajurit, wonten timbalan sinuwun iki, wonten timbalan sinuwun iki, wonten timbalan. Wektu dina aja kok endhone kemudandan, nanging malah kepara kenceng ngono. Kepareng paduka Gusti kula sinuwun Prabu Jayangkara. Tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Yen pancen mengko ketok para Pandhawa bakal ngrebut negara Ngamarta. Yen perlu ditohi pati. Merga iki dadi jalan kono bakal entuk Raja Brana saka Begawan Durna. Oh, ladal. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit jejagian para wadyabala sing prayitna ngati-ati non ngestaken dawuh sindawuh. Kowe nadyan abdi nanging ibarate kaya dene wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Kowe wong pengalaman, nggih. Kowe wong tuwa wis weruh ngendi-endi papan. Nggih. Wis weruh Ngamarta, Gop. Lah ampun. Apal kalih negara Ngamarta. Wektu dina iki aku didhawuhi dening guruku ya kuwi Bapa Begawan Durna. Supaya ngrabasing negara Ngamarta, mongko Ngamarta nalika semana ditinggal dening para Pandhawa. Dina samengko Pandhawa utawa Ngamarta wis bedah. Aku wis nguwasani negara Ngamarta. Mangke riyin. Kok dadi sampeyan iso nguwasani negara Ngamarta, Ngamarta pun bedah niku Pandhawa napa mboten runtik penggalihe. Ngerti yo? Yen Pandhawa ora mapan ana ing praja Ngamarta, wektu dina iki nedheng lunga saka negara Ngamarta. Mbuh menyang endi? Mula nggunakake kalodhangan iki Ngamarta tak bedah dadi panguwasaning Jaya Angkara lan adiku Jaya Candala. Oh. Wis bedah lho. Wis bedah. Wis. Ya apa? Lah iki mau Gustimu sinuwun Prabu Jayangkara paring dawuh nek Pandhawa ora ana negarane dijeki dening Prabu Jayangkara Jaya Candala. Saiki aku sing duwe panguwasa ning Ngamarta. Nuwun sewu ning niku dereng ayem, dereng tentrem. Lho, sebabe Pandhawa tesih tindak. Mengke nek Pandhawa kondur ngerti negarane dinggoni wong liya, wah niku nesune ora karu-karuan. Monggo sampean ngerti napa mboten Pandhawa niku? Pandhawa kuwi piye? Pandhawa niku 5. Ngoten, Pandhawa niku 5 gangsal sedaya. Piye lek ngomong mau? Pandhawa niku 5 gangsal sedaya, kuwi padha wae. Pandhawa niku satriyane 5, 1 Prabu Puntadewa, 2 Raden Werkudara, 3 Raden Janaka, 4 Raden Nakula, 5 Raden Sedewa. 5 niku ora iso dipisahake. Ngoten. Nek sampeyan ajeng wani bedah negara Ngamarta, sakniki tenang, ayem. Ning mengke nek Pandhawa bali sing ngerti Raden Werkudara. Wah, nesune raja macam. Wah. Sapa ngenggoni negaraku iki? Ita mecedel. Niku. Wah. Kok ngidak iki? Lho, Werkudara niku agenge ping pindhone sampeyan. Niku gagah pideksa, godhek wok simbar jaja. Niku Raden Werkudara. Sampeyan piyai loro lumawan Raden Werkudara, candhak sirah sampeyan, didu sirah sampeyan. Pecah. Metu teke. Sirna Margalayu. Aku suwe ra ngene iki, Gek. Ayo terus kowe.
Meh 8 sasi aku ra ngene. Ha iya. Niku Raden Werkudara. monggo niku Werkudara niku rak satriya sing Tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah getihe. Ngamarta niku bumi wutah getihe Raden Werkudara. Mula mesti dibelani nganti tekaning pati. Niku mergo satriya tenan. Satriya tenan. Werkudara. Werkudara. Monggo duwe pusaka jenenge Kuku Pancanaka. biasane kacamata. Ya lali Gak. Kuku Pancanaka niku nek modot dawane 36 cm. Niku kuku Pancanaka. Niku nek nggo nyuduk weteng, Wah, usus niki iso mabrot-mabrot. landhepe 7 penyukur. 7 penyukur niku Tukang cukur 7 dikelompokke. Sampeyan ngerti to? Sing sok nggo ngerok rambut nika. Nika landhepe kaya ngoten nika. Niku ping 7-ne. Dadi dikerok sik nganti langsung resik. niku jenenge 7 penyukur. ngoten. Kuku Pancanaka, Kuku Pancanaka. niku dereng nek sampeyan iso nadai Kuku Pancanaka Raden Werkudara ngetokke gada rujak polo. Rujak polo niku sing nggo rujak niku ndas-ndas niku. ndase sapa? Ndasmu. Oh, cangkeme. Wingi mata saiki ndas. Mestaka sampean. Niku Gada rujak polo niku gedene nek dideke iso ngiyupi sawah 2 hektar. rujak polo Rujak polo niku tamake Gunung Jugruk, segara Asat. Raden Werkudara niku gadane Gedhe. merga piyaine Gedhe. ora kaya Sampean piyaine gedhe kok gadane cilik. Meng tingil-tingil. Ajenge nuthuk napa? ning Digdaya niku nek Cilik. niku Raden Werkudara. teruske ora Teruske kok aku seneng. ya durung nek Raden Janaka. satriya Bagus tanpa cacat cacat guwaya Teja, pengawak Tirta, pamulu Jenar, kaya Kencana, sinang Ling. niki arep ngenten iki Angel lho. Tenan. niku lananging Jagat lan curing bawana. bagus-baguse wong sak donya niku Dipek Janaka kabeh. separo donya niku baguse Dipek Janaka, sing separo didum wong sak jagat. Kula karo Togog entuk ting pecotot kaya ngeten niku. ngoten niku Raden Janaka duweni pusaka pirang-pirang sak keranjang. Sampeyan duwe sak keranjang tela, Nggo ngapa? niku Raden Janaka. Werkudara Janaka tak pateni. Nuwun sewu lajeng mateni Janaka niku Pripun? Kula tak takon. Yai Jaya Candala wonten dawuh. Kae sing guyuke dupakan cangkeme. Ngece karo aku. Aku nek omongke mau kok guyune saiki. Mrene ngaten panjenengan siswanipun Cak Lontong. Ora. Niku Raden Janaka. Jopi kula tak nyuwun priksa, Janaka ajeng mangpateni cara pripun? Janaka tak pateni tak pendhem. Dewaning bumi niku Maratuwane Janaka. dewa sing ngreksa bumi niku Maratuwane Janaka. Janaka Mati dipendhem. duripke maratuwane. Janaka tak pati tak obong. Bathara Brahma niku dewaning geni niku Maratuwane Janaka. Janaka dipateni Diobong duripke karo maratuwane. tak jemplungke segara. Dewaning segara niku Maratuwane Janaka. Janaka pateni cemplungke segara. Duripke nelayan.
Maratuwane. Wedan, Janaka tak pateni, tak pendem nang prapatan. Janaka niku nggih, nek mati dicedhaki wong wedok urip melih. Janaka dipendhem teng prapatan kelumpatan bakul janganan. Urip melih. Kula niku kok aja kok dilangkai bakul janganan. Dilangkai bakul mie ayame urip kok kula. Dapur murah. Terus ke. Suwe ra ngene iki. Niku durung mengke nek Werkudara ngetokke anak-anake. Sing lahir sapa, Gek? Oh sing to. Ngetokke anak-anak iki anake Werkudara wis gedhe-gedhe. Sing dijokke anak-anake Werkudara. Anake Werkudara pira? 3. 3 sapa wae? 1 sing barep Raden Antarja. Nomor 2 Gatotkaca, nomor 3 Antasena. Niku ampuh kabeh, mboten mingpil sing ampuh. Ning klebu Gatotkaca Antarja Antasena niku ya ampuh kabeh. Antarja niku gaweane saba teng jeron bumi, Gatotkaca gaweane saba teng antariksa, Antasena cah rada kocluk ning ampuh. 3 nggih. Gatotkaca niku sing dincer sirah. Nek mateni wong mesti sirahe potol. Niku Gatotkaca. Antarja nek mateni wong awake mlonyoh merga niku putu ula. Lho, putu ula piye? Mbahne niku dewaning ula. Sampeyan nek wani karo Antarja, wo cilaka. Antarja wadul mbahne, "Mbah aku dilarani karo raja jenenge Jaya Angkara." Sampeyan teng pundi-pundi ketemu ula. Maem cedhaki ula. Sare cedhaki ula. Mlaku-mlaku tutke ula. Mongko ulane gedhi-gedhi. Tur galak-galak. Kayata ula sawa. Bandotan macan. Ula demung kebu. Ula lari angon. Sing bebayani dhewe niku ula sendok. Ula sendok niku kei bakmi ya entek. Kei sego ya entek. Wah. Mongko ula sendok dicekel wiyaga. Wah. Niku leng dengongok ngonten. Sakpole. Tenan niku lho mboten omong goro. Sakpole leng dengongok. Bakwan ya arep. Wong sing jeneng angkringan pun diblokir. Apa? Diblokir. Diboking. Kok diblokir? Ya ora ngerti kok ya, Gek. Basa nasional iki aku ora. Aku mau tek nombong kok, Pak. Ya do dipangan ya iki wis diblokir. Bol diboking to? Boking kok blokir. Niku ora nganti 15 menit kok, Den. Habis. Ayo wis 7 sasi ora jajan. Kok iso? Ayo pandemi iki rak. Apa-apa diret-iret. Ayo. Mangan gondok ya ndok cecak. Ayo. Cilik banget. Ning sing penting rak ngirit. Ayo. Ayam bakar ya ming gambar ayam terus diobong. Awune dipangan. Ayam bakar. Ayo. Nek ngono Pandhawa ki mbebayani. Wah, ngungkuli wong udut. Kok Pandhawa kok ngungkuli wong udut? Kowe uduta ning pom bensin. Kuwi mbebayani, ngungkuli kuwi kok. Wah iya. Tenan. Nek kira-kira aku wong loro iki menang ora karo Pandhawa, utamane Werkudara Janaka. Merga sing jeneng Saka guruning Pandhawa niku mung piyai loro. Nek Prabu Puntadewa niku ora tau perang, ora tau ngopo-ngopo, dolane ning ping Indomaret. Niku Prabu Puntadewa. Niku senenge blonjo. Tuku tisu. Tuku kapas. Prabu Puntadewa kok tuku kapas ki arep ngopo? Nggo nutupi matamu. Tak plintek ndasmu lho, Lung. Omongane kok saya sak penake dhewe. Niku.
Nek sing ampuh niku Raden Werkudara ning nek sak ngerti kula lho. Sak ngerti kula lho. Kula niku wis pentas nogok niku. Wah, pengok banget. Niku nek ngetutke ratu kaya sampeyan niku glelenge gayane ming sore. Mengke jam 3 mati. Lho. Apa iya? Biasane ngoten. Nek sampeyan dereng mati wayange ora bubar. Lung, ngapa? Nek ngomong sing apik. Iki senengane ngawur ya kuwi. Ah iya. Arep tak jajal, dituku lho. Gak kula nek jajal. Ledek. Ming jereng dijajal. Ayo ora payu kaya. Aku ora guneman karo kowe lho. Ora guneman ya wis. Ora melu ya ora apa-apa. Padake sing piye iki ming kowe tok apa? Ya ora ngono lho. Kowe iso jajan kira mergo melu sinuwun. Wis, kowe iso ukur bathik kira mergo melu sinuwun kok. Kok senengane kaya ngono. Aku ngemate ora, Gok. Iki lho. Iket kowe nganti tak cet. Mergo juragane pokoke kabeh seragame abang. Aku ora duwe seragam abang. Iket putih tak cet abang. Kae kalau penungsane. Ora napa. Ora ngopeni gunemu. Yai Prabu, ayo budal pethuke para Pandhawa. Monggo, Kakang tak dherekake, Kakang Prabu. Ana satriya gagah pideksa godhek wok simbar jojo. Wah, blengah. Soy. Wah. Ana wujuding Nalindra mapake lawan aku wis apa? Takon karo aku. Aku ratu ing rancang kencana Prabu Jaya Angkara. Prabu Jaya Angkara ya mapan ning tapel wates negara Ngamarta. Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Wektu dina iki Ngamarta wis dudu panguwasaning para Pandhawa. Ning Ngamarta dadi panguwasaning Jaya Angkara. Mergo aku ingkang wis keduga mbedah negara ing Ngamarta. Wah, kowe sing bedah negara Ngamarta, dasar kepara nyata. Leno mripatmu gatena gobokmu aku satriya Jodipati. Senopati Ngamarta Raden Werkudara. Wah, dalah. Sing kandhake togok mau. Panjen kepara nyata yen to gedhe dhuwur blengah-blengah. Wah. Katon gone Sembada Sentosa. Arep apa Werkudara? Jaluk negaraku. Kowe ora duwe kewajiban ngrengkuh negaraku, kuwi negaraku, bumi kelahiranku kudu tak jaluk. Sapa sing arep beda? Sapa sing arep geger? Gawe geger bumi kelahiranku ya negaraku Ngamarta. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Kowe arep ngrebut negaramu ya. Kowe arep njaluk negaramu. Arep kowe gagah gedhe dhuwur. Arep kowe godhek kok simbar jojo. Ning aku ora wedi karo kowe. Ayo, Matno Sastra Jendrawataka Raji Jaya Kawijayanmu. Tumpang Suhun Watakaji Jaya Kawijayan. Tak candak, tak bondo leboke pakunjaran. Iblis larat. Wah.
Kok wonten dawuh. Aku maju ketemu Werkudara. Werkudara tak tantang mandeng karo aku. Ning durung nganti dheweke njotos karo aku, ana nom-noman sandhangane padha Werkudara. Jarike ya padha. Dedeg piadeke ning luwih cilik sing mulasara karo aku. Sapa, Kok? Sapa, Lung? Kalau enggak salah basa kene wae. Weh sing nonton ana sing saka ibu kota e. Oh iya. Ibu kota Priangan. Sopo? Nek ora salah Antasena. Antasena. Wonge padha kali Werkudara. Nek rupa-rupane meh padha, ning wonge rada ndangak. Ah, Antasena, cahe rada gleleng kok, Gek. Ah iya. Sampeyan dikapake dijotos. Mumet tau. Munjuk obat. Gletak dheweke tak antem pisan tiba, tak jambak rambute tak gedhik nggon cengel. Dheweke ndok genti ngantem aku. Rambutku dijambak diantem, nggon sikil digenjot nek ora aku jengklet tugel sikilku. Niku lho kadigdayane wong Amarta niku wonten niku. Niku lagi nom-nomane. Ning sing maju dudu Antasena kok. Dheweke jambak rambutku. Ora diantem-antem ana wong nylorot saka dhuwur mabur ngejloki sirahku. Wah, rasane kaya ketiban watu sak gunung gedene. Sapa lho? Mabur. Heeh. Gatotkaca. Oh, niku. Terus candhak meneh rambutku. Diantem wonge awake nganggo jaket. Ora. Nganggo napa? Wonge iki awake sisik. Oh, niku anake Werkudara sing barep. Jenenge Wangsarja. Ya. Wong ora ana wong guyu kok guyu dhewe. Antarja. Antarja. Sisik to? Heeh. Niku Antarja. Pun nek ndaratur kula mundur mawon. Mengke nembangane kula rekasa golek silian ambulan. Lho. Nggo ngopo? Nggo ngusung sampean niku. Merga wong telu niku ampuh kabeh. Sampeyan ajeng liwat pundi ajeng mungsuh carane pripun? Mungsuh Gatotkaca mulih ra nggo ndas. Apa Naraja kok sirah diganti ndas trolo? Tenan cilik tingil-tingil. Sampeyan maju ketemu Antarja mulih melonyoh awake, nyembur kaya ula. Iki ilate cawang. Padha niki. Dengkulmu. Nek kowe ora cangkeme ya, Kok. Cangkeme cawang. Nggo ngemut ndasmu, apa? Ya ora nesu. Wong pasangan dagelan kok nesu. Atene ra payu. Ora. Pasangan dagelan ki pingpong. Kowe nggarapi aku nggarapi kowe ngono kuwi. Ha ning wong tuwa dunekke cangkeme cawang. Kowe iki upama benda mati tak gawe plinteng kok. Tak iriske sepatu. Nek ndaratur kula mundur mawon, mumpung durung. Nggih. Mungkin nek Antasena niku nesu tenan, niku tenggen bathuk niku kaya ana wudun. Ning niku jane jenenge sungut. Niku paringane eyange. Sungut niku nek diperes metu banyune. Tenan niku. Sungut niku nek dinyet-nyet rada suwe. Niku metu banyune dhewe. Saya jemek ngene. Ah niku nek dienggo mateni mungsuh sampeyan lena dilaleti sungute niku gletak tanpa nyawa. Niku Antasena. Nek Gatotkaca, nek sampeyan ora golek helm, lho. Nggo ngopo? Nggo melindungi mestaka. Mungsuh Gatotkaca niku syarate mung nganggo helm. Gatotkaca nyandak sirah, dudut sirahe katut helme
Sirah selamat. Pripun kula golek kena pripun? Helm ya apa? Woi wong jeneng wayang kok kon nganggo helm ya ora ngerti. Mongko niki sek operasi zebra. Titipan saka Kapolsek. Oh iya. Wajib nganggo helm, wajib nganggo masker. Apa? Masker. Cuci tangan sebelum tidur. Ah iya. Mundur mawon. Nengke nek sampeyan iso ngalahke anak-anake Werkudara. Lah, sing tuwa maju, sampean purun tuwa. Nek nganti anak-anake Werkudara niku kalah, sing tuwa maju. Sampean purun tuwa. Ampun kaya togok. Wah, Bilung ngomongnya gelayangan tekan dindi. Aku ngerasake suarane Bilung ki malah bingung. Maksudnya nek nganti Werkudara niku maju sampeyan saya le anguk-anguk lawanging neraka. Wah, swarga. Wong kaya ngoten sing ajeng mlebu swarga niku kapan? Wong sampeyan niku watake angkara budine Candala kok mlebu swarga. Anguk-anguk lawanging neraka. Ngoten. Nyawa sampeyan pun ngriki-niki ndulup. Sampeyan didak Werkudara gajul pisan diel. Kula critani nggih. Werkudara mergane napa kok ngukui negara Ngamarta kepengin rebut negara Ngamarta kanthi lahir batin. Merga nika sik mbudidaya Werkudara jaman nom-nomane jenenge Jumadi Brata. Bratasena. Nah Jumadi Brata niku tanggane Bratasena. Bratasena niku tau tate babat jenenge Babat Wanamarta. Niku dibabati dhewe ngalahke Jim. Dan Jum. Kok Jim dan Jum? Pira? Nggon TV ya to? Nek wayang ki Jim Yudhistira. Oh, ora Jim dan Jum to? Ora. Lah, Werkudara niku mlebu teng alas Wanamarta terus mbabati alas, ketemu Jin. Jin niku langsung ngomong, "Berikan satu permintaan Anda." Telo. Goreng, Pak? Goreng. Aku ora ngugemi omong awak maju perang. Lah nggih, Pun. Mang maju perang niku. Ning ngeling lho, golek uang lho. Nek sampean maju sing kiper sapa? Ora guneman karo kowe, gah. Kowe ndekno nek ngalem karo Antarja entek amek kurang golek. Kuwi saiki deloken. Nyatane tak cokot nganggo siungku pengapit Antarja mati. Lemuni nyampuh endi? Lemuni sok nyembur endi? Sok gawe mlonyo endi? Iso. Oh. Aku sengit karo kowe. Pendak-pendak kowe mesti ngalem karo mungsuh. Ning kowe ngendak ruang. Rajamu tok ndake dhewe ning mungsuh tok umbul-umbulke. Saiki deloken. Kuwi deloken kuwi Antarja mati tenan. Tak cokot Antarja mati. Udus. Mangkel. Kula niku wong tuwa ya. Wong tuwa niku sirahe ora dijongkong-jongkongke. Aku gedeng karo kowe. Pendak-pendak kowe mesti ngono kuwi. Aku mangkel karo kowe. Iso. Lung. Lagi ngopo? Maem pepaya. Ora kok saiki kowe sombong men. Aku ki nek bar dahar to, Gek. Aku mesti kudu maem buah-buahan. Oh. Minimal ngemut. Ngopo kowe cengengesan? Kae bintang tamune kae upama ora pas wayang mesti diasok-asokke. Antarja mati.
Lakone iki apa? Sirnaning Pedhut Ngamarta. Tak omongi ya, Gak, kowe nek ngerti wayang, Antarja Mati iki lakone Kresna bubrah. Apa? Kresna bubrah. Kresna gugah. Wis esuk wae. Lho. Kresna gugah ki lakone judule. Oh, Kresna gugah. Kresna gugah. Udu Kresna bubrah. Udu. Ha iki lakon Sirnaning Pedhut Ngamarta kok Antarja Mati iki. Iki terus sapa sing gawe naskah? Nano Aswaranggama. Udu ya. Ora mutu ora. Nyatane mati. Kuwi ora mati, ning kuwi mikir. Satriya iki nek tenanan ngono kuwi, ora kok mundur terus kosek leren sik, ora ana satriya omong kosek leren sik. Ning Antarja ki mikir, ratu iki partine tak kapake, terus aku apike nganggo cara apa? Kuwi mikir. Aku iki pemuda pinter ya Antarja ki. Ning nyatane mati ora ambegan. Antarja ki nek ora ambegan sak jampe kuat. Wong dhek iki kulina prihatin, kulina tapa brata. Ning nyatane mati. Urip, Mati. urip. Ora wangkal karo aku to. Mboten wanganing kula niku wis kulina. Nyatane mati. Urip, Mati. urip. Totoan. Lho. Ngajak totoan. Lho wani wae cah mleleng e. Manut. Manut oke. Nek mati Manut. tak pecah ndasmu. Nderek. Nek nek urip Manut. gajul. Oke. Wah, ratuke oke. Gara-gara dapurmu kuwi. Mangkelke ora. Ning mboten apa-apa ning sakniki wayang niku sing penting iso ditampa. Mboten sah terlalu bahasa yang rumit, sing penting penonton niku iso masuk. Lah iya. Lah iya, sida totoan ora? Sita. Dadi Ora ngayal to lho. Mati tenan. urip, kuwi arep melu apa piye? Titip. Nek wani main dhewe ora mung titip. Nek mati Manut. tak plotot wetengmu. Mau dadi nek urip Manut. tak pedhot. Iya. Nan lho iki. Iya. Oke. Ya mengkari neter ketrimane urip. Nek Antarja mati tenan pecah sirahku njebluk wetengku. Ning nek Antarja urip gajul juragan betot kangmasku. Ya mengkari tumbuk bejane ta wong ki. Wong ki anggere kendel wae ra. Apa-apa ra mesti kelakon. Ayo Antarja mati pecah sirahku njebluk wetengku, Antarja urip gajul juragan karo betot tok. Hei! Lho, kok ngadeg sajake wani karo aku? Mboten wani ning wong nembus niku rak gleleng sik. Atang angka, Gek. Ora cah edan wae. Noleo, noleo. Wo. Ngopo kok? Mang noleh. Wah. Antarja iso urip ana dewa welas. Ayo ungalno dadamu. Wah, kelakon dugang mati dening aku. Mas, Ngopo? ngelunasi. Ngono. Wedan gajul tenan. Utange. Gek, kene ta Sik to. perjaminannya, Apa? perjaminannya. Perjaminan piye? Kuwi lho, apa jenenge iki? Apa omong-omongan serius kuwi lho. Perjanjian. Perjanjian. Nah, perjanjiane Betot. ayo kene. Ora edan. Kene ta. Iki tak kei gesik lho men seret. Soale tanganku nglengo dadi. Galung ora. Aku sengit nek wong cidra iki sengit aku. Nah, kene ta. Ning sithik mematuk. Tukule lara suwe. Angger rasa di. Kene ta. Iki gocoki sarungmu apa to saiki?
Dompetku tiba iki. Aja dibuka. Weh, eneng fotone. Edan. Kok cang. Sapa ora? Sapa? Sapa? Udu. Ku kanca. Kanca bisnis. Apa? Kanca bisnis. Kanca dagang. Dagang foto bareng. Kok cangkeme untune gedhe untune kok. Oh, lek Marwata ta iki? Oh. Dikira wedok apa? Kowe wis sing mripatmu wedok-wedon. Kene to. Sik. Nun sewu Den niku mang cekel Den. Nah. Makasih. Iya. Tulung kan melumah sisan. Melumah. Ora melumah tak pecah siramu. No. Agene ya pasrah. Aku ora mbethot sing aneh-aneh kok, mbethot ilat. Apakah sakala kabayo ha? Ngopo kok? Oh kaki kok. Kaki nga. Oh kaki kaya. Gendak si Roro Kancang apa sih? Moro maju legane ngati. Digdaya nek ora bakal menang karo siswaning Begawan Dolo. Jayangkara, Yai Jaya Candala, anak Werkudara jenenge Antarja, kepikut dening pun Kakang Bondo leboke Pakunjaran. Yo Kakang. Kemitir ngantariksa Gatotkaca Ratu Sabrang Sapa Jaya Lengkara kowe mbedah negara Ngamarta bakal aku kukup Ngamarta gimerdasmu. Ayo tak damu kena daya kemandenku kowe ngletak ora iso nglawat Yai Jaya Candala ana apa Kakang Gatotkaca Kunjara yo ngestoke dawuh. Wah wong tuane ora trima sajake anake Bondo leboke Pakunjaran. Ayo ora ming anakmu ing bakal tak leboke Pakunjaran mati garing ning kunjara ning klebu kowe uga kudu tekan ning pati jangkeme. Wah mati tenan ngendikane Bapak
karo kakekne Semar nek Ngamarta pancen ana wong sing digdaya wani mbedah negara. Nanging nek kabeh mau saka pelapuraning Begawan Durna kok atiku ora penak ning gandeng Siwa Puntadewa wis bareng tindake karo Eyang Durna. Iki mesti eneng bab utawa wong-wong sing bakal pancen kepengin nglengserake Kanjeng Prabu Darmakusuma. Wah, kene aku maju mongko ratu kae iki barate kaya dene geni lagi murup desa ana banyu ora bakal bisa ludes ning mesti bakal saya ngombro-ombro. Kakekne Semar, sampeyan aja meneng wae perkara iki kudu tanggung jawab, kudu melu-melu perkara iki. Pandhawa kepikut dening mungsuh kabeh, Kek. Mung kandhek ana ing pekabaran, ora kababar dadi pakarti. Lire piye Kakang Jayangkara? Kasektening para Pandhawa mumandangi kabaring Pandhawa ingkang ngedap-edapi. Nanging nyatane kabeh mau mung kandhek ana ing pekabaran. Buktine Werkudara Janaka wis kepikut dening pun Kakang lan Siadi. Ya mung nalendrane ingkang sajake uwal saka regemaning pun Kakang. Sapa Kakang? Puntadewa. Puntadewa kudu manjing pakunjaran. Mongko Werkudara Janaka wis manjing pakunjaran, goleki menyang endi? Lungane si Puntadewa kudu dibondo, tangane krincung sikile. Oh, anakku murid, Ger, ora usah tekan ngendi-ngendi, Ger. Lho kunjuk. Oh iya iya, Ger, Jaya Lengkara. Jaya Angkara lan Jaya Candala. Iya. Kok ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene kowe wis ngestu padha dawuhing Begawan Durna. Inggih. Inggih namung menapa sampun paduka dawuhaken kula nglampahi menika awit panjenengan sampun janji badhe maringi Prabeya Dana Brana Pijes dhateng kula sak prajurit anggenipun sampun makarya mbedah negari Ngamarta. Oh mesti. Ora bakal aku lincat. Butamu pira to? Wantone kowe gelem makarya, kowe gelem bedah negara Ngamarta. Kowe kandha prajurit siji sak ndas njaluk pira? Tak paringi. Mekaten, Bapak. Kowe sing dadi pangareping para prajurit ingkang wis mbok ketapake mengko tak paringi sing rada akeh. Tumpuk matikel-tikel. Matur nuwun Panembahan. Oh iya. Namung imanipun setunggal. Lho apa? Werkudara Janaka sampun kepikut nanging nalendranipun uwal saking regemanipun ingkang putra pun Jaya Angkara. Lho, Nalendra ngendi? Nalendra Ngamarta Prabu Darmakusuma. Oh, wong ki nek kurang pengalaman. Iki poso. Iki sapa? Menika sinten? Iki Gatekna. Iki nata Ngamarta Prabu Darmakusuma dadi kowe ora usah tekan ndi-ndi. Ora usah tekan ndi-ndi. Wektu dina iki wis cetha lamun sinuwun Prabu Darmakusuma wis mbarengi laku ning Begawan Durna. Monggo panjenengane ora bakal mingkuh lawan apa kang dadi dawuhing Begawan Durna merga panjenengane ngerti sarta kelingan yen aku ki biyen tilas gurune para Pandhawa. Mekaten Panembahan. Ya mong aja nganti kawistara wis semingkir. Kowe semingkira. Mlebu ana negara Ngamarta. Perkara anak Prabu Darmakusuma aku yang bakal ngrembug. Matur sembah nuwun, arigaton nyuwun pamit. Sing ati-ati, wonten menapa dene Paduka nyandhet lampahipun ingkang putrapun Puntadewa. Menika ngaten nggih, Nger. Mugi andadosna ing kawuningan. Bilih panjenengan prisa piyambak. Siswa kula kalih ing sampun ngadhep wonten ngadepanipun ingkang Bapak Sukalima inggih menika pun Jaya Angkara lan Jaya Candala. Menika nyatanipun sak mangke sampun saged angisas dhateng ketiyang kang badhe anjungkeng kawibawanipun anak Prabu Darmakusuma lan badhe nglengseraken paduka anak Prabu Darmakusuma. Nalindra kekalih ingkang wonten ngajenganipun bapa Panembahan kala wau. Inggih, Ger, inggih. Mila ingkang saking menika sak mangke paduka sampun ngantos ribet ing penggalih. Ngamarta sampun padhang, Ngamarta sampun ketingal. Mboten wonten menapa-menapa tegesipun para ketiyang ingkang badhe ngrebat negari Ngamarta menika kala wau sampun kesah. Mekaten. Namung semanten kula nuwun pangapunten. Bilih samangke menawi paduka anak Prabu Puntadewa menika badhe mlebet wonten negari Ngamarta, kula sumanggaken. Namung samangke mugi andadosna ing kawuningan. Bilih pun Werkudara lan Janaka mapan wonten ing pakunjaran negari Ngamarta. Nanging kula nuwun pangapunten.
Sampun kuwatos, Ger, sampun kuwatos amargi Janaka Werkudara sak mangke menika mboten badhe dipun menapak-menapakaken. Namung sak mangke kirana syarat srana supados sak mangke negari Ngamarta menika saged padhang. Lah, ingkang sange menika paduka anak Prabu Puntadewa keparenga lenggah wonten ing dampar negari Ngamarta nanging tanpa Werkudara kaliyan Janaka. Ingkang Bapa ing Sukalima ingkang tansah ngampingi dhateng lenggah paduka anak Prabu Puntadewa. Lajeng sederek kula kalih menika kula nyuwun pahapunten. Benjang menapa saged linuwaran saking pakunjaran Bapa Penemban menawi samangke negari Ngamarta menika sampun ical pedhut ingkang ngalimputi praja ing Indraprasta Werkudara Janaka menika badhe dipun waris saking pakunjaran awit miturut sasmitaning dewa ingkang sampun kula tampi paduka anak Prabu Puntadewa menika kepareng lenggah dampar wonten praja ing Ngamarta ning tanpa Werkudara lan Janaka menika sasmitanipun dewa sinten kula mboten kenalan mekaten. Mun paduka anak Prabu mboten pitados kaliyan Bapak ing Sukalima. Inggih kula pitados. Nah, menawi pitados inggih monggo. Mlebet wonten negari Ngamarta nanging kula suwun panjenengan kedah lila ingkang rayi kekalih menika mapan wonten ing pakunjaran. Mekaten Bapak Penemban. Inggih. Tetelo mekaten namung kantun nderek kersa paduka Bapak ing Sukalima monggo kula dherekaken Bapak Penemban. Monggo, Ger, monggo. Gus. Ngaso ingkang dados napas asat ingkang dados riwe. Enten apa, Den? Lah kok sajake pasuryane mboten kados adat sabene. Kepareng ingkang abdipun Semar Cemadung dawuh. Apa kang dadi kandikane kakek dina samengko kasembadan. Kasembadan pripun? Kula mboten duwe panjangka napa-napa. Tegese kasunyatane Begawan Durna rawuh mrene Eyang Durna ngendikake ento negara Ngamarta ana ingkang bedah wujuding Nalindra gagah pideksa mangka loro cacahe tumuli Kanjeng Rama Jodipati budal marang praja Ngamarta lan Kanjeng Paman Arjuna uga duka nalika semana aku nututi tindake bapak karo paman Kanjeng Darmakusuma bareng karo tindake Begawan Durna kek ndadosna pangertening Kakek Semar yen to dina iki Kakang Garwaca Kakang Turja Bapa Werkudara Bapa Janaka kepikut dening mungsuh dilebokake ning pakunjaran ning Siwa Darmakusuma sajake kok ora dilebokke ning pakunjaran katon tindake bareng karo Begawan Durna kuwatire atiku kek Begawan Durna ki arepa wujuding Brahmana ning kelepetan dedusaning para Sata Kurawa tegese duwe watak angkara budi candala lan duwe watak licik tanpa beda kaya Patih Sengkuni. Kuwatire atiku nek nganti mengko Siwa Puntadewa tekan negara Ngamarta. Etok-etok dilenggahke dampar nanging jatine bakal dikrenah cintrakane sapa ing bakal kapitunan. Aku arep belani karo Bapa Werkudara Bapa Janaka, mongko aku iso mitung yen ratu loro sing ngejeki negara Ngamarta kuwi paribasane lagi winong-wong dening Jawata. Ngibarati geni lagi murup diwenehna banyu ora bakal ludes nanging malah bakal ngubar jagat saisine. Kek iki kepiye munggo penemuning Kakek Semar. Bapakmu iki jane piye to, Reng? Disambati ngoyo-oyo kok malah ilang. Wah, jan pancen. Wis wong to ora tanggung jawab. Bapakmu iki jane piye to, Truk? Sambati ngoyo-ngoyo kok malah ilang iku ya klebu bapakmu barang lho, Truk. Wah, jan marai mangkel tenan Semar iki. Bapakmu iki jane piye to, Gong? Sambati ngoyo-oyo kok malah ilang iki bapakmu model piye? Bapakku iki jane piye to? Bapakne sapa? Bapakku. Rasa madhem dono nek bapakku. Wes pripun niku lho nderek Ndarantasena. Pripun, Den? Wah, pripun iki ning aku ngerti. Bapakmu mabur utawa ilang kuwi ora kok perkara nguncati, Pak. Perkara ora. Ning pancen darbe niat ngrampungi kahanan negara Ngamarta. Terus kula kudu pripun? Terus kula kudu pripun, Ndara? Kowe ora karo rasane ndi? Dinteni nang Karang Kadempel kene wae rek. Nggih, ngestaken dawuh. Ya Dita loro. Terus Gong ana apa Dita loro? Sing siji ra teko apik. Ora tetek.
Ora iso gawe irama. Ya wis ben ngarang ya isih ajar. Ajar rabi. Lho. Ajar kok rabi. Iki sapa? Ana nom-noman gagah pideksa. Panjenengan sinten Raden Antasena? Weh lampuh to. Weh lah. Ngerti Kang? Wah. Ngerti? Ah iya. Sing dhuwur irunge dawa sapa ngaku jenengmu Petruk. Weh. Wedian ngerti Kang? Heeh. Wis ora urusan kethek nyuling. Ngerti ya luweh ora ya luweh. Kowe iki mung nakoni aku wae. Aku bingung le wangsul lantra. Aku iki minta anane kok bingung anggere yaene kok bingung to. Aku Antasena Mbah sampeyan. Aku Asmara Santa iki Padmana Santa. Wo, Asmara karo Padma. Atonya lho. Wigatine aku nedheng tapa ngrami tetulung marang sakpadha-padha Raden Antasena. Lah, nek sampeyan tetulung marang sakpadha-padha aku njaluk tulung karo sampeyan. Kowe njaluk tulung apa? Negaraku negara Ngamarta dibedah karo ratu kembar. Ratu saka tlatah sabrang mbuh menyang saka ngendi asal mula bukane lan saka ngendi negarane. Ning kadangku dulur-dulurku kabeh wong tuaku dirangket dening ratu mau. Nek sampeyan iso ngowali negara Ngamarta, aku ngaturke panuwun tanpa pepindhan, Mbak. Yen pancen panjalukmu kaya ngono, aku mung saderma nglakoni. Ning aku njaluk tulung. Njaluk tulung apa? Sapa sing kira-kira playune banter sapa? Waduh. Waduh. Oh, ngapa itu? Wetengku lara iku. Mbuh kenapa iki? Nang mburi kana. Ngundak mengentat-ngentot. Ora wetengku ra penak tenan Gong. Waduh, Truk, Nun. Monggo kowe arep tak kongkon teng pundi? Negara Ngastina. Lara tenan anu Ngamarta, Ngamarta. Lara tenan. Lah kowe kok ngerti? Aku lho wis ngerti nek pendikane niku ajeng kongkonan kula wetengku lara. Ya wis nek ngono sing rada cendhek kuwi tak kongkon ning Ngamarta gelem ora? Gong. Hah? Kon ning Ngamarta. Ora apal dalane. Wong betina rono kok ora apal. Lha niku nek liwat niku liwat kebon. Ora tau liwat dalan aspal. Mula-mula dalane sok molak-malik. Nek liwat dalan sing gedhe liwat ya, Tru. Perawatan ngalor kae. Heeh. Ngalor mentok. Aku ora tau iso mentok. Ngalor mentok terus ngetan. Ngetan. Heeh. Abablas ngono mlebu. Ngendi ae jenenge? Gepura ae tekan negara Ngamarta. Gelem ora? Wah. Aku wae, Gong. Ndak ngomong wae dikongkon ra menyang-menyang. Apa pundi? Ken apa? Nawala yaturna ratu njeki negara Ngamarta. Oh. Nuduhi kempul karo jawile bokong. Ora gek ngomong bung. Dipatet. Kowe iki nyenani sapa, Gong? Wis mburi kae. Oh, Raden ora mangkelake. Sosok tuku kempul cilik-cilik. Gong apa? Latihan nang omah. Senengane ora. Wis ayo mangkat. Yayi Padma Santa, ayo Yayas Kakang Asmara Santa kadherekan ning wong irunge dawa ra jamak sarwa dhuwur ditemu-temuaken. Kula abdinipun Ndara Janaka abdinipun negari Ngamarta nami kula Petruk Kanthong Bolong. Petruk Kanthong Bolong. Iye. Panjenengan Prabu Jaya Angkara, Prabu Jaya Candala. Wah, Angkara Budi Candala. Wah, cangkeme. Ngapunten ketrucut.
Eneng wigati apa? Ngaturaken awala. Konjuk ngersa paduka Sinuwun Prabu Jayangkara lan Jaya Candala. Lho. Nawala saka sapa? Tanpa pengirim. Tanpa nama pengirim. Alias surat kaleng. Tuk. Lho niki. Kaya ngapa nawarane monggo latri nampi Sinuwun. Paning jajalan sukertaning bawana menungsa ratatanan. Wah, dalah ana pendhita loro nantang karo Jayangkara lan Jaya Candala. Nawala menika sampun aturaken. Mugia samangke. Nawala menika tumuli dipun waos. Yai Jaya Candala, apa Kakang? Menungsa ratatanan. Ana pandhita loro nantang kalawan pun Kakang Siadi. Nang endi menungsane? Gatheng sira hebat. Iki pandhitane. Begawan Asmara Santa. Kowe Jayangkara ingkang bedah negara Ngamarta ngunjara Pandhawa Werkudara Janaka dasar Paranyata. Ora bakal tak gawe macak. Puntadewa Werkudara Janaka kembar kudu tekaning pati nyoh tampanana. Sawai Patmana Santa kadange Taruna Asmara Santa. Jaya Candala kadange Taruna Jayangkara nom padha nom tuwa padha. Kurang ajar ya. Arep di ngono kok Endo. Batobat. Lha nyuwun pangapunten Kakang. Ngapa kowe? Inggih krana kepengin mejahi dhateng para Pandhawa nek wis mati, kula tedhakaken para baju barat. Dienggo pangan baju barat. Inggih. Kok mesti Pandhawa sing tok ancam? Kok mesti Pandhawa sing tok ancam? Kowe Malik ratu, kowe icuk-icuk kawula Ngamarta. Sing ora ngerti mbok walik paningalik. Sing ora ngerti kasunyatane mbok walik paningalik nganti sing bener tok gawe luput. Sing wis bener tok gawe kleru. Kowe iki niatmu piye? Inggih. Kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Rombongan baju baratmu kon bali. Rombongan baju baratmu kon bali. Inggih. Hah? Dibayar piro Durna kowe? Inggih. Inggih, ora estu. Mulai. Aku gak bayar. Ayo ora sabar. Inggih. Ayo. Ora pisan ora pindho. Kowe mesti gawe wisuna. Nggih. Awaje. Aku wis ngerti kabeh gedhoamu. Kowe mung rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Kowe arep ngrusak negara.
Pakartimu kok kaya ngono. Emoh aku. Emoh padake apa? Oh. Tak ruket gayane emoh mir. Sok kowe. Konangan gedhokan ae. Duh mati aku. Ayo sambat to. Mungsuh Begawan Padmana Santa ora bakal bisa nglawan. Noyan ayo Baskara Titi Mangsa. Sang Begawan Padmana Santa babar nata Ndarawati. Sang Prabu Jaya Candra babar Jaramaya. Kok suwe? Kok nganggo suwe? Nembe diambil. Rumangsaku Petruk ki seneng nek montang mantinge wong tuwa ki seneng. Aku wis ora ana meneh lho Petruk. Ora kok sampean sing nesu ki pripun to? Lah rumangsaku mau ki tak jojoh ki kaya pasuryan iki kaya Bathara Kala ning jebul Jaramaya. Wo lah ya kler. Jebul jo. Pasuryane Bathara Kala Jaramaya anu Bathara Kala Jaramaya padha buta. Ning mbok ya muni Jaramaya rasa muni Bathara Kala. Seneng aku iki ra seneng nek ana wong tengok-tengok kepenak iki ra seneng. Mlayu rono, mlayu rene. Sirmu piye? Inggih kula sampun kadenangan kula nyuwun pangapunten. Ora usah membo sapa-sapa. Aku wis ngerti sapa sing bakal ngrusak, sapa sing bakal dandan-dandan. Nadyan kowe membo nganggo wong liya ning aku wis krasa. Lan aku wis niteni sapa to sejatine kepengin rusak negara Ngamarta. Ya mung kowe kuwi ya mung durung wae kowe dihukum dening jagat Jaramaya. Wah, nyuwun pamon. Maju rene nggih. Gareng nendi kula golekne? Setan. Kowe iki ngene lho, Rek. Iki isih dalam proses pentas, ora turu ndelik. Njur karepe ra entuk metu ra metu kowe leren lho. Awak manjil nang pojok kotak lho aku ora. Nek sing jeneng ngantuk iki ngantuk kabeh, timbali Ndara Kresna. Weh, Ndara Kresna nang kene apa? Lah iki. Oh, Amit pasang Kalimantan. Wong Amit kok amat. Bagonge ora sisan. Oh nggih. Tak anggap rasa kowe apa? Arep banting aku tak jegal. Pun Werkudara, Janaka, Gatotkaca, Antarja, nggih. Diluwari karo Antasena. Pun iso luwar. Wis. Ya mung sing urung iso direbut saka mungsuh siji. Sinten? Yai Prabu Darmakusuma. Sing beto Begawan Durna. Mati dereng aku. Kira ya kira ning weruh. Hah? Kira ya kira ning weruh to. Nang kene iki genanjinge Kanjeng Adipati Ranggalawe. Wah. Diapure kaya ngono Ranggalawe ra. Aku ditabrak padake. Mangsae lara. Ora ana sing tatu kok jero. Lara jero aku. Weh. Jareme padake. Wis padha menyang ora sak padha padu. Goleki Begawan Durna jaluk Yai Prabu Darmakusuma. Nek ora entuk sak karepmu, tak wenehi palilah. Yakin? Iya, wet. Siap pokoke. Lah iki kaya Nala Gareng. Nggih. Iki kaya Petruk. Nggih. Iki kaya Bagong. Kaya. Kula Bagong. Areng apa kowe padha mrepeki lawan aku?
Kowe ndakwa aku. Kowe ngira aku yen to aku tumindak ala karo anak Prabu Puntadewa. Ya ngono apa piye? Ayo saiki sawangen. Anak Prabu Puntadewa isih seger kewarasan. Ora cacat sithik-sithik, ora nandang lara sithik-sithik. Apa kowe aku tak anggap aku bakal tumindak sing ora prayoga marang anak Prabu Puntadewa. Ngono apa piye? Ya ngono apa piye? Wah, anak Prabu Puntadewa ora tak slametke. Mesti dipanteni karo raja loro, kang aran Jayangkara lan Jaya Candala. Ning mrebo tak wilujengake. Tak slametke. Dina iki isih sugeng, dina iki isih katon waras. Iki lenggane pungkuranku. Nek kowe ngarani aku dasarmu apa? Nek kowe ngarani aku dasarmu apa? Wah! Petruk. Bapa Durnaja Dipulasara. Mboten, mboten. Nika mung diajari senam kalih-kalih. Tenan, nggih. Lah kok aku mau krungu mak klothak. Wah, ya. Gareng niku nek mlaku niku awake muni kabeh kok. Saking kurune anu klothek kaya tetekan. Ya ning aja Dipulasara. Mboten, mboten. Engko kula gendong kondur ning endi? Teng perumahan. Perumahan dengkulmu mlocot. Negangke negara Ngamarta. Ndara Kresna pun rawuh, bapak pun kondur. Lon-lonan pedhut Ngamarta pun bakal sumilak. Ngoten. Ndara Werkudara wis luwar saka Pakunjaran, Ndara Janaka wis luwar saka Pakunjaran. Ndara Gargasa, Ndara Antarja pun luwar kabeh. Ditokke Ndara Antasena sing dibantu karo pendhita loro. Sesinglaning Ndara Kresna kalih bapakne Semar. Ngono Petruk nggih. Nggih. Kondur dinten iki. Iya Petruk ning mlaku alon-alon. Wah! Asla setengah papat. Piye? Aku nek kon banter ora iso. Alon-alon wae Petruk. Pripun nek kula gendong? Tenan nggih. 50 meter 150. Ya wis ora apa-apa. Iki tungenono pirang meter? Kilo. Ya wis ora apa-apa sesuk tak angsur. Lah masuk Nalindra kok ngangsur. Lah wong ora adu. Lah sakoken pengendikane ayo tak endong. Yuk. Yuk. Iya Petruk nggih. Ya, nah, rada munggah sithik, rada munggah sithik. Iya, depan kelihatan. Iya. Ben iso nyawang pemandangan. Iya Petruk nggih. Hah? Ora banter-banter. Mboten. Pun gek nggang tekan negara Ngamarta ndak mengke negara Ngamarta direbut wong melih. Iya Petruk. Nggih, bidak nggih. Iya Petruk. Alah. Pun dugi didunke. Yuk, medun yuk. Alon-alon. Aduh. Aduh. Oh. Dumeh jejeg padake postep kok. Nah, ora Nalindra tak ajar. Ha kene iki ngono. Padake postep. Nggo ancek-ancek. Guyu, guyu. Waduh. Sambata menungso ora tatanan
Bagong, aku lara, Bagong. Mesti lara dajar kok penak. Cara ngendi kuwi? Apa ora? Oh, sampeyan sing dadi kahanan negara Ngamarta rusak. Siji Sengkuni, loro Durna senengane nglincipi carang bapak, ngicuk-icuk. Adol kono adu kene. Penyakit. Sambata saiki. Sambata saiki. Iya. Aduh. Loh. Wah, sorry. Maaf. Apa kok nutupi yo? Jarem ya iki ora. Ame arep nendang kok nganggo sepatu teklek. Lili. Oh ya wis. Tambah to. Kampok aku. Penyakit. Menungso rata-rata. Muni awe. Bagong, aku njaluk ngapura. Matatara. Wah! Aduh. Tok apake, Reng? Sak gegem. Bedan nih. Manuk bedan. Aku tak mulai piye? Urung disidam. Apa kok? Disidang karo Prabu sakaro si Jlamprong. Wah. Tonyo mensak ora. Jliteng kakangku. Ngono jliteng wis teka nyidang kowe nuturi karo kowe baru kamu bebas. Nek jliteng rung teka tanggung jawab kowe. Tumindakmu wis akon ratu loro tok dai dhuwit. Prajurit tok nei dhuwit tok kon gawe geger. Ha to. Iki urusane kowe karo jlitem. Mangsane ora. Panos maning jajaran. Iki sing iso kowe bali nang saka lima karo ora iki meng jlitem kakangku ya. Nyuwun pangapunten sinuwun. Ora dadi ngopo? Tanggleleng. Syukur yen sira ngerti sapa to sejatine ingsun. Ingsun ratu saka Malawapati. Prabu Mang Angling Ayam. Wis pokoke kowe tetep ora iso lunga-lunga nek si Jlitemrong rene. Tenan, Panggres Jlitem rene. Kowe entuk kebebasan mergo kae sing iso ngrampungi masalahe. Hei. Rene. Nan, rene. Kula, iya. Mriku, iya. Wonten digatos menapa? Werkudara. Nggih. Mrene ya. Ora nggawa bola. Ngapa
Apa kowe njur ngundang kancane? Ngopo? Si Adi yen nyeluk pun Kakang sebutane apa? Jeliteng Kakang. Ana sik ngece. Sopo? Pawongan ning ora nyebut jeliteng ning jelitem. Wah, suwek cangkeme. Padha karo ngece karo Kresna kakangku jeliteng kakangku sebutanku karo Kresna. Tandha tresnaku karo Kresna. Tandha nggone ngabekti karo Tresna. Lah kok dadi ana wong sing muni jelitem. Kowe ra trima. Ora. Tak duduhi wonge polonen ya. Endi menungsane yen Durna bapakku aku rasaku. Kuwi guruku. Kowe ngerti ora? Ora. Ora ngerti to? Ora. Ya wis, diapura kabeh kelumputane. Lanjut pangapura, guys. Bapak Durna, nuwun maring adhawuh. Nyuwun pamunten lho. Mboten ateges kula menika badhe memulang dhateng Bapak Penemban Durna mboten. Namung kula nyuwun pamunten Pandhawa menika rak putra panjenengan. Para panjenengan menika sampun mukti wonten negari Ngastina. Kenging menapa panjenengan kok ngganggu kamardikanipun para Pandhawa? Langkung-langkung panjenengan ginakaken srana tiyang sanes tegesipun nabok nyilih tangan menika mboten prayogi. Oh nggih. Samenika Wadyabala Kurawa wadyabalanipun Nalindra kalih kala wau dipun beto wangsul. Oh nggih saken dawuh sampun ngantos ngganggu dhateng katentremanipun kawula sak negari Ngamarta. Kajengipun para kawula sak negari Ngamarta menika tetep saiyek saeka praya tetunggalan manunggal. Ngeyop dhateng panguwasipun para Pandhawa. Oh nggih saken dawuh. Menawi Bapak Durna mboten saged angendhoni miwahangi cali patak ing kados mekaten menika tantrimanipun Tandrawati panjenengan kula suwanake wang padha wenang. Oh, sampun nggih. Sampun kula sampun kapok kula nyuwun pamit. Sapa mau wonge? Sing apa? Sing muni jelitem. Ora kok kowe isih pengen ngerti to. Lah wong-wonge terus minggat ki mau lho. Wah, bagol. Iya. Ah. Lho kok malah ha ki piye to? Aku nek karo Bagong wis ora. Wah, bocah dugal kuharisan. Omongane sarwa gawe guyu. Dek mben. Iya. Aku ngundang Janaka. Jlamprung dhek ya melu-melu. Ngundang jlamprung. Dikeplak ndase. Sapa? Karo Janaka. Edan. Aku ya iso tekan do ngrasani aku to. Ha to? Oh, padake guyonanmu aku. Penyakit ora. Jlitem. Apa member? Wah, ora nggone guyon kok ngejak guyon. Gong piye le? Biasa aku nek karo ndara werku. Edan ya. Ditendang ngono lho. Ora apa-apa. Kae nek nendang ki penuh welas asih. Apa? Ngerti sing dak tendang ki Bagong. Lek nendang ki banter ning tiba ki meng sithik anu apa le bak le ngenane ki meng alun teplik ngono. Terus etok-etok ndi tak mau.
jajal ya. Jajal ora percaya. Wah, Petruk. Ya, mati. Salah dapusi gampang. Sampe jadruk. Mbak Yu arep tak pek. Wo setan ora. Wis Bagong. Ora. Ya ayo. Ora. Iya. Ngerti dah? Ora. Ayo. Ayo. Ora. Lek nanti ya. Aduh. Ngopo? Kuku. Kuku kok ngejakso. Wis minggir tak sipate barat. Mbok sifat timur. Barat. Ngopo iku? Wah, iki lara tenan ning ngeplak, Tru. Dileke cengal kuwi, Tru. Barit ngono. Waduh. Baret. Lah kowe ngopo? Lho kudu muni sifat barat. Aku Gawa godhong kluweh. Tak boy. Werkudara. Piye? wale. Lho. Iki kene, kowe kono. Pindah. Ora ilok. Do manut. Ora kowe kok ya manut to? Lah kowe ya kedep-kedep. Dapat kritikan pedas iki yakin. Werkudara. Piye? Muga-muga kanan Ngamarta tetep padhang kaya ngene iki ya Yayi. Ya. Waton Yai Prabu Darmakusuma netepi lawan ya kuwi Sipanting Narendra sama Bedadana lawan Denda. Ya. Ora usah perlu wigewe-ringa lamun ta luput tumraping negara kudu dipatrapi widana ingkang sakmurwat. Jer negara kuwi duwe pernatan hukum ingkang ora kena diterak dening sapa wae. Ya. Lan para muda negara Ngamarta tetepa nyawiji sayuk rukun tetunggalan tunggal tekad, tunggal basa, tunggal bangsa. Lan tunggal negara. Ya, pancen kaya mengkono. Kanthi cara mengkono manunggaling para sepuh lan para muda tetepa dadi lelandhesan ingkang kukuh-bakuh. Ngamarta tetep nyawiji manunggal tetunggalan. Kresna kakangku iya.